Pacelathon Pak Plenthus edisi horor. Ing sawijining wengi, Pak Plenthus lagi balik saka luar kota ijenan, mudhun saka mobil. Pak Plenthus kudu mlaku mlebu nyang desane, ngliwati papringan uga wit ringin gedhe sanding kuburan. Nuwun sewu. Assalamualaikum. Nderek langkung, Mbah. Wengi kuwi durung ana jam 09.00, nanging hawane singup sak kupenge sanding kuburan. Lagi wae uluk salam, ujug-ujug ana swara kemrosak saka papringan. Tur kaya ana swara sing nyeluki Pak Plenthus. Badhe tindak pundi, Pak? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sapa kuwi? Aja ngeden-ngedeni wong tuwek ya, Ngger. Banjur Pak Plenthus panggah nutukne mlaku. Let sedhela Pak Plenthus krungu swara sing nyeluki maneh. Sapa ta kowe? Neng ndi kowe kok ngeyel ae? Rumangsamu aku ora wedi. Kula teng mriki, Pak. Di atas pohon ini. Pak Plenthus ndangak ndelok nyang ndhuwure wit ringin gedhe karo ngewel terus mlayu. Jabang bayi. Kuntilanak. Aku wedi. 10 menit sakwise akhire Pak Plenthus tekan ngomahe. Sinambi tingak-tinguk ndelok mburi menawa sih ana sing ngetutne Mbak Kunti. Dekne ndodoki lawang omah karo nyeluki bojone. Bune, ndang bukakno lawange. Iya, Pakne. Sabar sik ya. Tunggu, tak bukakne lawange. Ndang tok Bune, aku selak kepoyo ki lho. Pak Plenthus karo nyawang dalan mengomburi, ora sadar yen bojone wis mbukakne lawang. Begitu dekne balik mengonang lawang, Astagfirullah. Kuntilanake malah wis ning omahku ki piye ta? Pakne, sadar. Kuntilanak opo to? Aku iki lho bojomu, Pakne. Sadar. Oh alah Bune. Lah kok rupamu putih kabeh ngono. Tak kira kuntilanak ning sanding kuburan mau. Alah, mbuh Pakne. Iki lho, aku bar maskeran wajah ben tambah ayu.